Dilanjutakan acara ingkang kaping sekawan nggih punika latihan pidato. Latihan pidato ingkang kaping setunggal ingkang badhe diwasaken dening Profesor Dr. Muhammad Isnullah Hidmamul Wafa. Dumateng panjenenganipun kawula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'in Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Yang kula takdimaken sedaya masyayikh pondok pesantren Rotul Thalibin, yang kula hormati pengurus pondok pesantren Rotul Thalibin. Buatan kesupen rencang-rencang kulo. Langsung wae niki kulo obat ngising nih. Jadi iki pidato kanggo awakmu kabeh. Sing untune kuning, abape banger, udute sukun. Kemeluk sisan, sapa iki? Ajrin. Ya iku tentang sikatan utawa siwakan. Dadi carane sikatan utawa siwakan iku ngene. Ngono pokoke ya. Alate iku sing luweh apik iku nganggo kayu arok, tapi asline siwakan iku oleh nganggo apa wae sing penting suci tur kasar. Kecuali anggota awak badane dhewe. Lah contone iku sikat untu, sikat WC, kayu jati, grendo, pacul, graji, bor, slender, cakro. Lah iku nek pancen ora bayani, nek bayani aja. Bahkan oleh nganggo sikil-sikile jenengan, jempol sikile jenengan, godheke jenengan. Rambut aja dengan lah nek pancen ora bayani. Yen nek bayani yo aja. Lah kenapa aku ngakon sikatan utawa siwaan? Yo mergo untumu kuning tur abamu banger. Tapi kejaba iku sikatan utawa siwakan yo ana ketamakane hadise iki. Ya alaika bisiwaki fafihi arba'atun wa isruna fadilatan fiddini wal badani. Ya Ali, ya Ali, alaika wajib ingatasi siro bisiwaki kelawan siwaan fafihi mongko iku tetep ing dalem siwaan arbaatun utawi papat wa isruna lan rong puluh apane fadilatan keutamaane fiddini ing dalem agomo wal badani lan badan. Lah terjemahannya gini, wahai Ali, wajib bagimu bersiwak karena di dalam siwak tersebut terdapat 24 keutamaan bagi agama dan badan. Jadi rong pulau papat itu ke apa ya? Keutamaan itu apa ya? Ya kalau IDW. Lah mumpung aku apian tak dono siji. Rok atani bisiwakin khairu min sabaina rok atan bigoiri siwakin. Rong rokaat kanti siwaan sik iku luweh bagus tenimbang rong 70 rokaat tanpa siwaan. Nggih mun cekap sumenten sarapan lawe santen, sarapane bareng wong asing. Ya wis cekap sumenten aku geblet ngising. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng saudara Muhammad Isnullah Hidmamul Wafa kula aturi matur nuwun.